A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukurillah. La haula wa la quwata illa billah. Amma ba'du. Nuwun kasugengan Syekh wilasane Gusti ingkang Maha Welas. Ugi Maha Asih. Ugi kadiwa kasalira wonten badan kawula sumrambah panjenengan sami. Dumateng sesepuh pini sepuh miwah para pepunden ingkang tansah satuhu kinabekten. Para pangban pangbaten praja satriyane negari. Inggih punika Bapak Lurah, Bapak Kadus, Bapak RW, Bapak RT, ugi Bapak Kiai ingkang rinten dalu sinandingan kitab suci Wahyune Ilahi ingkang kula saha panjenengan derekipun apa ingkang dados tata aturanipun. Syukur alhamdulillah dumateng Gusti Allah ingkang Maha Welas lan Maha Asih. Kawula sakonco ing dalu punika saged maraksowan wonten ngarsanipun panjenengan sami. Kawula sakonco saking paguyuban Pudalumping Wahyu Turgojati, Dusun Bleder, Desa Getas, Kecamatan Singaraja, Kabupaten Kendal. Dalu punika saged maraksowan wonten panjenengan sami. Kawula sakonco dalu punika tinimbalan dening Bapak Dolin ugi Ibu Erwin. Bapak Dolin yang sakeluarga ing dalu punika syukur dumateng Gusti ingkang Maha Welas lan Maha Asih. Bapak Dolin sakeluarga kagungan hajat nggih punika ngitanaken putranipun ingkang atetenger Hafiz. Kawula sakonco nderek nyuwun dumateng Gusti ingkang Maha Welas lan Maha Asih. Mugi adik Hafiz dados putra ingkang salehah, diparingi gagas waras sehat. Mugi Bapak Hafiz adik Hafiz mugi-mugi gagas waras sehat, patuh dumateng tiyang sepuhipun, taat dumateng Gusti Allah ingkang Maha Welas lan Maha Asih. Ugi kawula sakonco derek nyuwun dumateng Gusti ingkang Maha Welas lan Maha Asih. Mugi Bapak Dolin, Ibu Erwin sak keluarga ugi panjenengan daya diparingi gagas waras sehat, digambelke pados pangupa jiwa rinten dalu punipun. Kawula sakonco saking Wahyu Turgojati bepilih sak mangkeh kawula ngaturaken pasugatan hiburan dumateng panjenengan sami. Bepilih enten kekiranganipun sepak terjang kawula sakonco sak mangkeh ing kurang manghanani wonten panggalih panjenengan sami khususipun ingkang mengku sati. Kawula nyuwun lumutring sih samudra pangaksami sugeng ngamresani pipun sepak terjang pun kawula sakonco sak mangke. Kawula sekami billahi taufik wal hidayah wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun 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 kawula nuwun. Mana ya?
Nuwun pamirsa Sutrisno ingkang mulya. Ing dalu punika kawula sakonco badhe caos pamipun dumateng panjenengan. Saderengipun wonten sambutan saking Bapak Keamanan. Waktu monggo kawula aturaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat buat keluarga besar dari Bapak Fadolin sekeluarga. Semoga berbahagia selalu. Kita dimeriahkan oleh acara Kuda Lumping Turonggo Jati. Diberikan kelancaran, keamanan. Dan buat pengunjung diucap selamat malam. Dan nanti buat rekan-rekan semua, jangan ada yang ada di area atau di atas panggung kecuali yang bermain atau gabungan dari Turonggo Jati. Dan cukup sekian, kami ucapkan banyak terima kasih buat panjenengan semua. Dan kami akhiri bila itu walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian sambutan dari Bapak Keamanan. Mudah-mudahan panjenengan sami diberi aman, aman dan aman. Kita selalu salam damai untuk kalian semuanya. Melaksanakan yaitu luaran. Nyuwun sewu Pak Dolin, monggo berserta ibu kalih adik. Pitanan dari adik habis mengadakan yaitu luaran. Mudah-mudahan dengan disaksikan panjenengan sami dan Allah, dan mudah-mudahan Bapak Dolin juga adik Hafiz, dia patuh kepada orang tua dan juga taat kepada yang kuasa, dan juga Bapak Dolin berserta keluarga mudah-mudahan diberi gagas waras, sehat, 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 sehat. Mudah-mudahan Allah selalu memberikan kita yang terbaik dengan izin Allah, dan disekseni para nabi, para wali, para aulia, para ambiya, sholihin, yang bubak dosa dusun meteseh sini. Mudah-mudahan menjadi saksi pada malam hari ini. Kiai Simboro Bumi dan Nyai Simboro Bumi yang kita tiap hari kita injak juga menjadi saksi pada malam hari ini, malam yang penuh berkah, penuh rahmat Allah memberikan kepada kita semuanya. Dengan kita perkataan Bismillahirrahmanirrahim, semuanya luar dari segala yang tidak kita inginkan. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nikmat
Iya, demikian alhamdulillah kita acara luaran alhamdulillah sudah usai dan juga pada malam hari ini tarian yang kami persembahkan dari Wahyu Turgojati yang pertama yaitu dari tarian Masal Putri dan nanti yang kedua kami lanjutkan dengan Warwok dan yang terakhir dari Masal Putra. Pada malam hari ini hadirin semuanya silahkan menikmati pada acara pada malam hari ini dari Wahyu Turgojati.
Thank you.